Semar Badranaya aha kanggo jingde wilayah iku Semar Badranaya iya kanggo Bunda Haja Wiwi Oli Eropa joget aha Nok Santi Mama ingin Bos jajawan Demam demenan kakak ajak detik wong ayu lan ajak melang kakak demen bohong kakak cinta dan percaya abadi buktina ama mata keranjang kalah Idal abdi hoyong Idal enggal nikah sing di Eropa abdi isin yang usaha ku ama jeung mama mata ajak wati apa je Idal janji nyata di wong Inggris di wong Eropa di wong Inggris Idal di wong Inggris Eropa di wong Idal di wong Inggris menurut di wong Inggris di wong Inggris sadari yo Bunda Tuti nok eju sing ana ning Bunda Hongkong Tuti nok eju Bunda Tuti sing ana ning Hongkong Bunda nok eju Tuti sing ana ning Hongkong Bunda nok eju Tuti sing ana ning Bunda Hongkong Tuti nok eju Bunda sing ana ning Tuti Hongkong nok Bunda eju Tuti Bunda Tuti nok eju Bunda Tuti nok eju Bunda Tuti Bunda Tuti Bunda Tuti suwun abine gaduh pamentan nok eju jaluk apa sing ana ning omongan Hongkong nok eju asal ada jaluk tentunya Bapak Haji Warja Ida nok tukang ora niat wayuan rapi kan kahelan wong pengodengan nok tukang gula jawa wong pengodengan rumah tangga bahagia nok tukang wong pengodengan nok tukang nyai demenan kakak ajak detik wong ayu lan ajak melang kakak demen bohong kakak cinta tidak percaya buktina agama mata keranjang Kiku Semar Badranaya agami cinta wong pengodengan abdi hoyong enggal nikah nak kecut abdi isin mata nak kecut kemami jeung papi nak kecut ajak wati apa je wong Jawa janji nyata tarik nak kecut mekanik nak kecut mekanik
Bledok. Rokedut